prasaja mulat iku binala ing Poncapaya wakati ora kenawa lawali wala somring sasopo bodang kuning Mbak Ija? Nggih, bodang kuning. Oh, nang iki nganggo bodang kuning. Iya, ben kejo tangi kabeh. Nggih, tau. Nggih, sing koyo bapatan Pak. Nggih. Apik. Nadyan wujud mung beksi. Wujudnya beksi iki manuk. Manuk, Mbak. Ning jenis manuk emprit. Oh, boten manuk emprit. Agawe taline halus manis tur bra
bodang kuhune Yalah yo buruh barang to le lho yo wong ki nganggo buruh. Aja dadi katimu yo le yo aku nyatane yo iso teko alhamdulillah yo le. Kaya wong tipis. Sewu-sewu. Wes nek kaya ngene iki tindhe pira? Ora duwe. Iya kewajiban. Yo, wis katon bungah kabeh wis nyawiji, kabeh dadi siji. Dadi panglipur ana ing desa Gading kene. Ra nggih ngoten to? Betul Mas. Terus, mbok bilih wonten ing badhe ngrasakaken nanggap turangga jati manunggal. Ya murih. Murih, gurih. Saking murah iki yo murih Mas. 2 yuta. DP-pun. Wah, gak entuk 2 juta ya. DP, Mbak. Lah salone ora entuk 2 juta. Mangga, Mbak. Oh iya. Oke. Nyanding bisa dati tombo sak jose bapak sindene jas penarine jos liyagane apik wis matuk. Piye Pak Dik? Terus ngora? Wah iya. Arep nyawer lagi kok. Arep nyawer ora? Wah. Ya sawerane iki piro jam 2 iki? Ini yo gedhe-gedhe aku nggo.
pinangganan bagus adine, Mbak. Wis bagus artinya. Piye? Oh. Sini ngomong kayak gue pejabat apa terang ngerti aku. Sing jelas temenan. Ini kok dia kata-kata. Piye Pak De? Ini ngapane iki? Selek. Ah, waalaikumsalam. Kepriwe? Kamu orang mana? Iya. Iya, orang mana? Asal aja nggak tahu kok. Mas getiko balik getiko ren. Cukup batok. Berapa? Berapa nyawernya? Si orang ngerti, duit dijujuk aja aku jeneng 20.000. Yang ini ora apa-apa 20.000 ya tak tampak. Iya, yang ngene. Ya wes ngene. Ngono, Pak. Sluku-sluku Ya jaluk suku bang singkat lho kok. Ora di 20.000 biar duit sepira. 20.000 nek 100.000 terus diumpet. 20.000. Makanya piye wis ora temama pandelengna. Iki 20.000 di 100. Nya deleng. Si didelengna ya 20.000. Iki. Si diumpet bojone Rika tuh nih. Wis digotoku bakso mau. Wah kuwi. Nek iki sing jenenge mbek negara diumpet ya piye? Ye. Lagune apa? Oh, Sesi Deman kalian ninggalkan. Insyaallah dibinangkani nggih, Pak. Nggih, Ya, matur suwun siap. nggih, Pak nggih. Matur suwun, mugi rezekine lancar. Piye delemna ki? Amin. Oh iya. 20.000 suku-suku batrok. Oh iya wis. Iya. Iya, kok tak minangkane wis. Nggih, matur suwun Bapak Pak Wit kalian Pak Romo Sugiarto yang sampun paring atensi dumateng kita sedaya, mugi-mugi tambah lancar jenenganipun. Suku-suku badak ya. Ya. Sirama yang
menika panyuwunan saking Bapak menika ninggal katresnan saha badhe kula gunakani nggih Pak.